Rabbana ya Rabbana. Loro untuk nganti pirang-pirang dino to, Mas? Sing kene wis mari ya, Dik. Lah iki kumat meneh. Hijrah. Hijrah? Oh, sing kau kene iki pindah ya, Dik. Ya koyokmu kuwi dipindah ning kiwa to, Mas? Oh, ngono ya, Dik ya. Aduh. Aduh, kok ora kelat jadi. Ayo, Min. Ya, Mas Momen lagi loro no, masa arep ditinggal to tuh? Digone dokter gigi wae ra gelem kok. Terus aku kon piye? Wis tinggalin ra urip tinggalin. Sampeyan pengen apa, Mas? Kok tumbas kesisan? Wajib aku. Kamu lagi loro untuk malah meh mak wajik to, Mas. Ora tambah loro mengko. Oh yo, Mas. Wajik iki manis tur pliket. Engko lek sampeyan mangan wajik tansaya loro lho untumu. Gue ora tak pangan Dik. Lah ngopo? Wong limi iki lho ben kelet. Alah, Mas. Pusing anyar meneh. Iku ya angel mentor kelet ya. Loh. Durung mari to, Mon? Wah, kronis kuwi loromu. Wah, kowe iki ora nemangati malah dropke. Lah kowe iki yo aneh. Lara untu seprono-sprene kok ora mari-mari. Sarapmu kena kuwi, Mon. Iki rasa cerewet. Tolong pasang nanya. Ini. Loh. Iki koyo second to? Ya wis tanggung sing tengen no. Wah, yo ora gathuk no, Mon. Koyo kuwi yen wis bar dinggo. Yo ora iso dinggo meneh. Ngawur we. Ya wis anu tulung tekono koyo delok. Loh. Rapine koyo ngene nganggo jas kok. Mbok kon tuku koyo yo ora masuk no. Jaluk tulung koyo ngono mentelek. Bukane aku ki mau mbok jaluki tulung ya, Mon. Ning karepku kowe iki ben kreatif. Gagas kreatif wong tuting cekot-cekot koyo kon mikir kreatif kowe iki. Kowe ngerti kok ora? Koyo iki rak pedes to. Ya iya wong iki sing tengen kene tak koyo ya mari kok. Lah mulane kuwi manuto aku trimbangane tuku koyo mending di oleh-oleh di Lombok wae. Kan unsure padha. Kuwi tenan apa ora kuwi? Dikandani kok ora percaya ya. Unsure iki padha ya, Mon. Gajal, koyo iki ambunen karo Lombok pedese padha ora? Heeh. Lah, ngono wis to manut aku ndang golek Lombok, tak bantu kowe. Tak kreatif. Wah, iki apik iki aksesoris. Lah. Wis kaya bangsawan Eropa iki. Piye iki carane? Aduh doman lek. Ndi ora panas blas kok. Ya ampun, tau wong yo reaksi kok. Engko yen reaksi to, Mon. Kuwi engko luwih otentik timbangane koyo. Lek. Kuwi kembang ndi, Lek? Iki kembangane bojoku kuwi. Kuwi ngawon to, Lek. Lah ngopo ta? Kok lah ngopo piye to kuwi iki? Lah kuwi lek ngenteni mekar ya nganti impen-impen kok. Mau muntes ora tangisan lek kowe iki. Alah, wong iki aja lebeh. Aduh. Nggur kembang ngene kok dadak ditangisi. Wong kowe lara untu ora ditangisi lho. Arep ndi iki tanggung jawab sik no lho. Tanggung jawab apa? Kembang kuwi lho. Aduh. Wah, Wis semar bojoku piye terusane ditekoni. Alah, wah kowe iki ngawur tenan kok. Lah wong kowe iki wong gaene alasan lho. Mosok nggur jawab pertanyaan ngono ra iso. Ngomong bae. Yen bar dipangan wedhus. Oh, wedhus.
Robana ya Roh. Aduh. Robana ya Robana. Wah, sregep men selawatan iki loro untu to, Mas. Iki ora nggo rontu Mas iki. Aku radang pipi, Mas. Radang. Bengkak to, Mas. Ora, Mas. Panas. Oh, anu. Kusine ampuh to. Ora, pedes, Pak. Pedes. Nanti yang ngene iki lho. Oh, ya lagi abang kabeh ngono, Mas. Anu, Mas, aku salah obat. Sampeyan iki baru ngombe obat apa ya, Mas? Anu, Mas. Aku iki manut bukan lho, Mas. Sampeyan iki yo ngawur kok. Lah wong bukan iki dudu dokter kok jenengan nut lho. Diwet-weti Lombok. Nggih, Mas. Aku yo ngantel men karo wong edan iki. Lombok yo dikumpliti sisan, Mas. Komplit piye to, Mas? Brambang, bawang, terasi. Dulek sisan ning pipine sampeyan. Sampeyan iki yo ngawur kok. Oh, jadi wong panik kok, Mas. Iki mau lara untu ya iso hijrah barang, Mas. Saka tengene pindah ning kiwa, Mas. Oh. Bu anu, Mas, coba dikumbah mawon, Mas. Mumpun, Mas. Iki mau tak raupi barang malah panas roto sarayok. Oh, penatine adem, dini solawatan, Mas. Oh, sing panas ra ini lho, Mas. Neng kan yo atine melu panas to, Mas. Lak yo anyel to. Sampeyan mang solawatan sik. Tak golek ke tombo, yo. Astagfirullah Rabbal Baroya. Alah, panas. Sampun piye to karep iki? Itu dek kuwi karemu sih. Sampeyan ki yo aneh lho. Wong loro untu kira oleh kanginan kok malah ngeduki pas angin to. Panas kok. Loro untu kok panas to, Mas? Bukannya cekot-cekot to? Cekot-cekot lah untune to, Dek. Nek iki ra iku panas pisan yo. Kena koyo to? Lombok. Lombok. Aku dipleng lek buka kok. Sampeyan iki lho, kok yo percaya men karo lek buka iki? Kembang apa to, Ki? Loh. Kuwi kembang kono. Piye to, Mas, kok mau putus ki? Wah, sing ngenteni mekare we nganti ngimpi malah dipuntes. Aku kira muntes sih, Dek. Ya ora mungkin, kok iso nganti ceklek. Kuwi mesti mau gue eksperimen gue nambani untukmu to. Dah. Wong kembang dibuat eksperimen wis gendeng no kuwi aku. Halah buktine Lombok we mbok gak eksperimen nambani untukmu no. Dek, ku mau sing muntes lek bugang. Dienggo hiasan neng nggon kantongan jas lho, Dek. Saya ora mungkin lek buka nganggo jas barang. Lah ra nganti mbok yo wis Dek. Oh iya, Dul. Aku mau yo ketemu lek buka nganggo setelan jas sih. Andang dihubungke selalu wae ya aku. Bosik so. Ben adik esek sing jekuk lagi kowe. Ya, Dik. Aku sik, Mas. Ndang jupuk sik. Wah, ya pekewuh no. Panas. Ijek panas to, Mas? Cek, Mas. Tenang, Mas. Tak gawake tombo. Napa nih? Kompres. Adem to, Mas? Cek rotok panas, Mas. Oh, bendang adem to. Disambi solawatan. Sholatullah salam. Mas. Kan kipase paten ono abahmu balik soalnya. Tekan ngono to, Mas. Tekan kok. Sholatullah salamullah Sholatullah salamullah ala toha rasul
Aku bosan solawatan terus Mas. Apa sih? Baru ngadem tuh Mas. Cik panas om. Oh, anu wae. Diganti lagu ya Bi. Oh Mas, nyanyi sih rotok semangat loh. Rotok semangat. Oh iya gitu. Nih. Tahu ke rumah Mas. Demi agama ku rela berkorban. Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Ayo maju serba-serbu. Tak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang, demi agama ku rela berkorban. Maju ayo terus maju. Singkirkanlah dia, kikislah habis mereka. Musuh agama dan ulama, wahai barisan Ansor Serbaguna, di mana engkau berada? Di sini. Teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Panas. Masih bersama seniman-seniman yang sangat luar biasa di negeri ini. Tentunya ditemani bersama penyanyi-penyanyi yang sangat luar biasa. Dan langsung saja kita tampilkan penyanyi yang satu ini. Dan sangat luar biasa, mempunyai suara yang sangat indah. Siapa dia? Mas Wafiwo. Konser Mas. Dia Mas, loh, di Bang Langut loh. Gibi, timbang bingung nang omah. Lah karep melu. Iya no. Awal tadi loh. Panuntunku